Ya Allah, kabaran temen temek duwe demenang karo sira. Tapi nang apa? Wong tuanira ora setuju lan disayang karo kula. Maafaken kakang yen no. Ayo panggil Kang Loba. Ayo wong ransa nanggung. Anggi Bagarayu, selamat beraktivitas. Kang Dion, Kang Maslim, yuk jaturi bos parkir. Kakang orang nerima ning ucapane wong tua. Majikan gua sedurno Single Shooting Production. Selamat bahagia. Majikan tua, ibu cucu, sepinten burung pinten bu. Halo wong Tuban.
sira ora